goreng kopi sih. Piye dino iki ape nganggo kathok masuk andukan tok ini iki. Pas kae. Wah, lah kok yo pas ngono lho. Muga-muga garing dino iki iso nganggo kolor, ora nganggo anduk. Kok yo pas, perhatian banget Mbak Putri. Bio, iku kan goreng kopi malah goreng kolor lho. Lah tak nderak sampeyan nyempaki aku ge goreng kolor iki. Lah kolorku lho wis enek 3 dino ora garing. Lah aku mosok kono nggo anduk ngene iki. Oh, dhisik ya. Ya, sekalian kolormu ki dioseng ning ngono ku. Salah meneh. Piye to bener iki?